Jatining Pangandel. Panglimbang 5 menit dina Senin Paing tanggal 16 Maret taun 2026. Kapethik saka Injil Yohanes bab 4 ayat 43 tekan ayat 54. Pangandel sejati yaiku pangandel kang ora ngajokake syarat sarta ngatasi anane tandha lan pangiram-iram. Apa bisa? Bisa. Uga akeh contone. Umpamane wae, wong saiki padha ngandel menawa biyen sing babat alas mentaok kuwi Raden Danang Sutawijaya. Ora ana buktine, ning wong padha percaya. Lumrahe kanggo ketuk ing pangandel sejati kabutuhake sawijining proses lan perjuangan kang kejaba ora sedhela nanging uga ora enteng. Prakara iki uga dumadi ing prakara iman kapitayan. Kaya kang dumadi marang sawijining punggawa kraton ing waosan dina iki. Kacaritakake ing waosan sawise tinampik warga kutha Nasaret, Gusti Yesus kundur menyang Kana ing Galilea. Ing kono panjenengane katampa kanthi becik marga wong-wong kutha mau wis padha nyumurupi pangiram-iram dalem Gusti Yesus ngowahi banyu dadi anggur ing sawijining wong kang mengku kajat mantenan dek semono. Ing kahanan kaya mengkono mau teka marak ing ngarsa dalem Gusti sawijining punggawa kraton kang anake lagi nandhang lara abot ing Kapernaum. Dheweke marak menyang Gusti Yesus kanthi panyuwunan adreng. Gusti, mugi kersa rawuh saderengipun anak kula pejah. Mula kanthi nylekit Gusti Yesus paring saruwe. Kowe rak percaya merga anane tandha lan pangiram-iram to? Kang gumunake, Gusti Yesus ora tindak bareng wong mau menyang Kapernaum. Gusti Yesus amung dawuh mengkene, "Mundura, anakmu urip." Ana kene satemene wasing panglimbang kita, "Mundura, anakmu urip." Pakon dalem Gusti ngadepake punggawa kraton marang rong pilihan, ndesek Gusti Yesus samrih kersa rawuh utawa ngugemi sabda dalem kang ateges tanpa ngrawuhake panjenengane. Keputusan punggawa kraton mau kacathet kanthi becik dening Santo Yohanes. Wong iku percaya marang sabda dalem Gusti marang dheweke banjur lunga. Dadi punggawa kraton sinau percaya marang sabda dalem Gusti kang kebak ing daya kuwasa nadyan ora ketok mata. Ukara iki kang satemene sinebut iman kang sejati, percaya sadurunge sumurup jumangkah amung linandesan janji dalem Gusti. Pranyata pangandele si punggawa kraton ora muspra. Ing satengahing dalan tumuju omahe, dheweke kapethuki dening pegawine kang ngandhakake menawa anake kang nandhang lara wis waras wiris ngepasi wektu sabda kasarasan dalem Gusti kaucapake dek wingi. Para tresna pelem kinasih asring jroning urip madinan, Gusti rinasa adoh merga donga kita ora langsung kajawab kanthi cara kang kita karepake. Kita kepengin Gusti rawuh selaras karo kekarepan kita. Nanging prastawa ing wawasan dina iki mulangake menawa daya kuwasa sabda dalem Gusti mono ora kawatesi dening ruang lan wektu. Jarak antara Kana lan Kapernaum sarta wektu pangandikan ora dadi pepalang kanggo majase daya kuwasa dalem Gusti Yesus. Pangiram-iram kang kasat mata amung lawang utawa sarana kanggo lumebu marang kapercayan. Asil pungkasan kang temenan saka prastawa iki yaiku dheweke percaya lan kabeh sawarga kulawargane percaya. Iman kapitayan punggawa kraton iki tuwuh wiwit saka sekedar butuh menyang pangandel marang Gusti Yesus. Iman kapitayan mau langsung ngawuhake asil arupa wong sak brayat padha percaya. Sawijining pitakonan pribadi prayoga kaajokake. Apa iman kapitayanku isih gumantung marang tandha utawa prastawa-prastawa kang katepakan nekakake bathi? Utawa kita wis saguh cekelan teguh marang sabda dalem, kepara rikala kahanan ing sangareping mata durung nuduhake owah-owahan selaras karo panyuwunan kita. Percaya rikala Gusti ngendika, prastawa kang gedhe dumadi ing sawali ing layar panguripan kita. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Kados mlebu samenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.